Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Kuk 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 nyurung. Loh. Ini bro. Pernah kelar yakin ya? Asli yakin ya mas? Asli yakin ya? Jember, apa di cas sih? Apa di cas sih? Apa langsung tukar tambah ya? Tukar tambah apa-apa, itu harus Aki gede itu anyar ya? Nah tukar tambah bekas itu apa ya? Yo, what's up guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Jadi di kesempatan video kali ini kita udah sampai di rumah sakit IHC. Tepatnya ada di Surabaya. IPHC. Mobil dilarang masuk. Terus kita kan di mobil. Yo, pernah ora kudu sing masuk iki pasien to. Piye to ki? Kartu-kartu apa yang digunak lagi? Masuk keluar, kok awake parkir gini ya bro? Apa awake khusus undangan wong jero parkir di jero? Iya, wong jero parkir di mana ya? Gorek sing wiyup. Ndi ya bro ya? Parkir ora dokter. Oke, pas kulo. Wah, kingku ben nyurume ben mau enak. Iki golek-golek sing bos. Bisa toko kene to? Ketibanan wit kayak pore ya. Hah? Ketibanan wit pore ya. Kene bro, kena musim 3, bro. Musim mudan, bro. Cacah wis toko kuno to pisan. Gasik mentombo. Onco sak preliman awake dhewe. Ngumur-ngumur gak tadi. Iya. Aja ya. Paling serwet malah ini. Hah? Paling serwet terbesit. Apa nak padangan mana ya? Aku malah paling serwet. Begini bikin aku ragu loh bro, gambus bro, bro. Ayo. Malawite sempal-sempal. Nah, padahal gini loh. Malawite sempal-sempal gambus. Mencari gue bisa rumah bisa rumah deh. Gue lagi udah. Gue selalu dulu. Oke, bos. Kenal lah kambek cangar pi. Itu tak perlu. Ayo, waduh, setekok kape. Oh, ini nyurung loh bro, piye iki kacau. Tak papa nombel lo ya bro. Lah ya bro. Aku ya di jumper mobil gue. Jumper nih enak alat deh, enak alat deh. Bismillahirrahmanirrahim. Antara iya dan tidak, iki gak boleh hilang, iki hilangnya dendol. Nah ya. Yang mobil caca ni itu toh, hijau kita. Oh putih kita. Ya guys. Lanjut ya, kita mau medical check up di Surabaya jauh bener guys. Oke guys. Nah, ini ketemu dulur-dulur gigi. Dulur-dulur iki lagi. Jam loro. Iso men teko kene nginep sampai jam 1 lho. Jan, Mas. Wong sergap-sergap piye? Ayo Mas. Durung naup, nyadus. Kejam siji to. Kok kurang gawean men tokomu. Kene kok. Padahal kene Malang kan sejam cukup to. Sejam tapi kan yo waduh sing Malang Selatan. Oh ala Malang Selatan. Jan, sik bos iki aku ada kendala di kendaraan, bos. Oh, akhirnya makan terus lho, bro. Piye iki? Mas, Mas. Piye Mas iki, Mas? Oke guys, kita benerin dulu ya guys. Ki ketok suwi ra kebuka lho, ngepong lho. Iya toh. Ketok
nek umpamane mekan ngono kuwi kan berarti otomatis wis gak berfungsi, Bro. Cuk. Tapi nek kene akeh dulur-dulur enak. Nek kendala opo geret? Piye, Bos, ya ta? Sehat, alhamdulillah. Kabar arek sing ketinggalan nopo iki, Pak? Ora ketinggalan. Terus? Kan wis moro to. Heeh. Wis jagongan wong iki moro. Terus? Terus mbuh malih meneh, gek terus arep mangkat mau iki. Ya tak buka lawang guri ora ngono. Lah terus piye, Bi? Kena ditelepon. Lah kuwi wis ngono. Lah kok iso teko kene, Bi? Lah nyapa aku ning kono ora ketinggalan wong iki. Wah. Batin kok baleni neh aku. Wah, balene batinku engko puter balike piye engko. Wah. Sak meledoe lho. Iki lha wis sama aku tak ngising-ising ora glem. Kuwe tak kandhake masih dari wis. Lah mak wis mlebu dah lho, wis moro wisan. Ora ngerti lek. Moro. Metu neh. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga aman. Jane akine wingi iki bar tak isi oli lho. Wis tak ganti tambah. Wis tak tambah nganu lho jane, Bro. Tambah banyu aki lho, Bro. Tambah banyu aki. Ngetap oli. Wah, kok iso. Nomen to. Ngepong maling. Nek ku ngarani. Iki ketoke motor ning ngene iki wong Medika. Iya ketoke. Ketoke. Mosok awake kowe sampai sore ya, Bro ya? Enggak. Hah? Ora. Cepet ta Medika kowe? Mosok. Ayo kenek para, Bro. Iki kontake, Bro. Oke, saya tak rapetan sih. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Kung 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 nyurung. Loh. Ih, Bro. Ora kelar ya kini ya. Asli yakin, Mas. Asli yakin ya. Jember, apa di cas sih? Apa di cas sih? Apa langsung tukar tambah ya? Tukar tambah apa? Itu aki gede itu anyar ya? Nah tukar tambah bekas ngapain ya? Cuh, iso. Tapi rekomendasi bro ya, Bro ya? Eh Bro? Hah? Anyar aki ini. Bekas. Anyar. Pada bekasnya. Anyar ki oleh lho. Oh, anyar oleh. Tukar tambah ya. Boh, piye? Bismillahirrahmanirrahim. Sik tak patenane musik sik. Iku sematon-maton aki ini ya, Bro ya. Sik. Bismillahirrahmanirrahim. Jelas ya, raklar ya. Eh, raklar nyurung eh wesh, gambus wesh, gambus aneh men lo ya Allah surung eh ya, trouble guys kok ya untungnya tekonggon piye jari mantek, mati lo ya. Nyurung mas mangkane kuwi yo piye enek kabel jember lah nek aki kanca-kanca oke yo bos dadi cepote lek anone mati nek enek kabel jember ra iso kacau ini guys. Oke guys, mungkin gitu dulu ya guys, ada kendala tapi iki wis teko Surabaya bos ya. Oke, bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.